Ditampi sembah pangabakti kaula minangkapun garwa panjenengan bok menawi dirine handayani nggadahi kesawonan ingkang boten disengaja atanapi disengaja kula nyuwun diampura sing seageng-agenge kakang. Rayi Handayani dalam kakang mas sanalika mau kidung anyelirkan den kumandangaken bareng salira Rayi kayane gawe adem ning pikiran lan manahe pan kakang Begawan Handayani. Kadang-kadang kakang Begawan kelingan ning masa-masa bengen senalika nembe amprok pajongok lawan dirine Handayani nggih kakang. Ya senajana saat saiki
begawan handayana. Iya Rai. Senajan ning sajrone rumah tanggane kula kelawan sampean. Terkadang nemoni salah sawijine ujiane wong rumah tangga. Tapi isun handayani banget bangga karena duweni sinandingan kang bertanggung jawab kaya dene panjenengan Kakang Mas. Syukur Rai. Artinya singarane masalah, singarane cobaan, singarane wong urip ning alam dunia ya pasti ana Rai. Jaring basane lamun mung ana cobaan, lamun mung urip ana alangan, iya aja urip. Konon. Terus ngomong-ngomong kayak sampean ku wis dahar dereng. Kabarane alhamdulillah wis Rai. Wong baik kadang-kadang bakal ngerongan suarane Rai maukah? Kakang Begawan ku kadang sok kelingan sanalika nembe ketemu karo Rai Kandayani. Anane Maya barangnya tak ini dia utang janji gini Kakang Begawan Handayana. Duwe tang janji cuman wong embu mendi. Kaya Kakang dene Papai Bilkis, Somai Bilkis mbuning di. tenang kita mana suara dua. Pokoknya sampean pengen berduet ya ayo. Kanggo ngormati Bapak Kunci, Ibu Kunci, kanggo Mimi Arya, Mimi Arya, Mimi Arya sing wis mau panjer ninganan ya. Terutama kanggo mamaku. Wonten tah? Mamaku Haji Sinten? Sapakana. Iya, apa aja Mas sing disuwun lagune? Hari sing dijaluk si janji setia. Janji setia tenang Iya. ana suara dua. Kanggo Mimi Arya, Mimi Arya. Kanggo Mas Udin nok iput. Sedulur saking Kedungeneng. Minangka ponakane Bapak Dalang Ngaji Rusdi, ya anu ne mawong dewek maning. Kanggo Kebias. mamaku Mamaku ne wong tentah. Kebias kelingan jenang. beli Rai. Ya kelingan sih ya beli kuat ya tenang bae di warna suara Maka dua. kelingan ya dituruti. Kebias jenang. Lagune kebias. Kanggo mamaku bu Mamaku disukani dalang. Kaji. Siapa sekali? Hitung-hitung kenalan kalian kru Padahal mas sedulur kudu Rai. kuno mas. Iya. Ya bokat beli kentuk ya ulung-ulungan kanggo Mimiku mamaku. udah gedik, mimiku udah gedik. Kanggo masyarakat apa kini? Bangkalwa Ilir. Bangkalwa Ilir sedantene. Kanggo Mimi Kaji Carini nok cinse. Mama Kaji Udi. Mamaku bu sumangga dientosi kangge segenap panitia keding. Kang Edi, Kang Ustad Edi. Nanti kada. Papai Bilkis jareku ya Ya mau Papai kah? Bilkis malangkak itu. Kuno. Lagi ngurus organ kayaknya. Konon super sesale kanggo Bapak Kunci. Kakak-kakak mamaku nih men. Iya, moga-moga sing diparingi lancar acarane nyuwun barokah lan karomate. Moga-moga kula separakan Cacandra Kirana diparingi sehat kinancar kawilujengan sing kathah rezeki lan panggunganane. Ayo Rai Ayo, dituruti kebias ya. lagune kebias. Nokur suara dua awas ajak lalen. Mamaku Bangkalwa Ilir Sumangga. Kange mamaku ingkang kula hormati. Mama Kunci. Mangga katuran mamaku. Musisi Chandra Kirana. Bangga mamaku. Dalan kange mamaku. Ketemu maning. Kang Edi ayo mana Kang Edi? Seminggu mamaku cuma janjine mamaku Pernah bakal janji wailing mamaku. Nokur ditunggu Oh iya. sampai kliwat waktune Mama Kaji Islam mamaku. nanging pribe sampai seprene sinten mamaku sinten Haji Islam. ranana tekan mamaku
langkah bareng Bude Ajeng dalan-dalan mamaku tobat mamaku Haji kange bapak kunci keding lagunya kalem selalu kebayang ning pikiran mikiri sing dadi pujaan mamaku aduh tega pisan ninggal si badan sinten jema Haji Islam wong keserut wong keserut wong keserut Mama Kaji Islam wong keserut Mama Kaji Islam Mama Kaji Mama Kaji Islam Mama Kaji Mama Kuwu Mama Kaji Mama Kaji Mama Kuwu Mama Kuwu Mama Kaji Mama Kuwu Misran Mama Kaji Mamaku dipai dalan kanggo sindel lagu mamaku sing kula hormati Chandra Kirana kangge mamaku Haji Misran sejen duitnya kanggo seperangkat desa siapa aja kan Nok Dea mamaku Nok Dea mangkatnya mamaku Misra Mama Kaji Nok Dea waktunya jam rolas mamaku ngomongnya mamaku Kaji Misra ora bakal awas mamaku Haji Misra mangga Kang Mas tetapi tobat mamaku Haji Misra akhirnya kebiasaan mamaku Haji Misra tuh mamaku Haji Misran mamaku Haji Misran mamaku Haji Misran mamaku Haji Misran masih paling emak cuma janjine mamaku Haji Misran mamaku Haji Islam tunggu mamaku sampai kliwat waktune mamaku Haji Mislan mamaku ranana Papa Dea Papa Dea Mama Dea Mama Dea sing melasaning kula mamaku Papa Dea arep jaluk tulung sampayen dudu ni mamaku wong sing paling eman mamaku Haji Mislan uga seperangkat desa kan rekan mamaku mamaku Haji Mislan mugi-mugi sing sehat selalu sing kata rezekine mamaku Haji Mislan sebelah kene dilanjut Kang Mas kangge sebalakan sama mamaku Nok Dea mendije Kang Mas Nok Dea tobat Nok Dea ngomongin ora bakal lawan mamaku Haji Mislan tetapi sinten bapak sebelah niki kebias di setahun pungkas mamaku Haji Mislan kanggo mamaku rakolu mamaku Haji Mislan minongan mangan mamaku Haji Mislan Nok Dea selalu kebayang ning pikiran mamaku Haji Mislan sing dadi pujaan mamaku Haji Mislan aduh tega pisan mamaku ninggal
Aduh, pet lang je yakin. Aduh. Seleleng je. Jangan Ya kakak dewa, itu ya dalam dewa, organ. awor, ya dewa awor, Waras. awor. Iya. Beli yakin temenan seleleng jendase. Ya date no. Sigarane wong molah beli liren-liren ya kadang-kadang kayak konon. Kakang, Iya. memang beli tek pungkiri. Ning sejerne rumah tangga kula kelawan sampean senajan jareng basane segala sesuatu dadak luru. Kayak sampean kepengen berusaha bahagiakan kula sing dadi garwa, tapi kula bersyukur kelawan Sang Widiwasa. Anane sampean sosok wong lanang sing bertanggung jawab ning segi lahir uga batin. Mudah-mudahan jodone kula karo sampean sampai tekang benjang ning akhire zaman. Syukur Rai, artine senajana mungkin rumah tangganya kita durung dipai kepercayaan dua keturunan. Nggih kakang. Tapi siarane keturunan mah hak prerogatif Gusti Sang Hyang Widiwasa dudu urusane manusia. Dijalani bae Rai sampean. Ning lebakun sing gawe kesirian ku masalah keturunan. Terkadang nyawang tangga sebelah lor, waya esuk-esuk wis gendong-gendong jabang bebayi. Iya. Selinguk maning ning tangga kidul lagi ngedusi si jabang bebayi. Ari isun rumah tangga sampai wis lawas zamane ya durung dipai kepercayaan. Sabar. Sampurasun. Rampes. Mancing perjurit Belambangan. Ayo, mancing. Sinten kakang? Tahu Rai. Gusti Pati Rai. Pantesan sing esuk kupu gede ora ado sing sajroning omah arep duwe tamu agung. Gusti Pati ngrasakaken kaget sapendurat satekane panjenengan ning gubuk kula sing wis reot. Ampura sedulur bok penyambutane kula kurang kehormatan ing sampean Gusti Pati. Kok dikit kakang? Iya. Tamu semene pirang-pirang Iya. iku lawang sebelah kono mancing emang balawang guri. Wis endate wong agung mah. Maling-malingane umah gubuk ya Ya kan. mong kudu dihormati Rai. Nggih. Ya dihormati artinya singarane tamu kuraja. Ya wis mengko. Iya. Kulane bakal damel toyak rihin. Sreh ning kene kan laka gula laka kopi. Mung anane watune bae. Iya. Mengko kulane tumbas krihin. Tolim bedola bolet sekarang Rai. Ake temen sampeanku. Maksudnya mas sekarang ku sekian. Oh sekian. Bedole masih jiban. Pokoknya kita mau garapan di betul sekarang. Hari apa-apa aku ngomong ya kuayang temen mulek kekol sekarang di betul kabeh. Tak tinggal ya kakang. Maka Rai. Sing hati-hati. Permisi Gusti. Permisi. Gimana prajurit lenger. Permisi Gusti kakang. Prajurit kuana sing karpe dewa kedik ya Rai. Ampura Gusti Pati. Mangga gak linggih tak pripun lah. Perjurit. Kehormatan begawan kokon dodok. Ayo, linggih kabeh ya. Mangga. Alas pada
Rasa kaget mungkin sampean ya. Bener mangkonon Gusti Pati. Pejabat Blambangan Laksana Putra Pringgandani sing lagi ning Geganawiyati gasik temurun menghadap kelawan Begawan Hanggayana. Bet Begawan Hanggayana mugia keterima Patih Gajabuluh. Tak terima Gusti Pati, tak terima. Cuman ya sing dadi masalah kula dewek dereng ngerti kini Gusti Pati. Satekane panjenengan kelawan sekabeh prajurit Blambangan, kula ki ngerasa kaget. Wonten keprayogian pun apa Gusti Pati? Pasti Citra sesabune matur kesuwun kantun bapakku Bangkaloa minangka sing hormati ngene man kantone maneh yen sayang katon sayang bapakku Bangkaloa alah aduh sedurunge pangapura Gajah Wulu ngandika dadapan sampean Blambangan anjrit maratang langit ngojak maratang jagat sesambate rakyat Blambangan aduh larak lawan pati Gajah Wulu keperintah maring Gusti Samboyo kongko nekani sampean baasen kewarasan tentang Blambangan karena sampean wikut kang mumpuni pandita kang nyata bet andayana coba syaratnya priwen lan baas tentang kesengsaraan Blambangan ayo bukan kitab jabres sampean kesuhun Mimi Citra katun sing kula hormati mamaku sareng mimiku kedhi katun bapak Haji Warid sareng mimi Haja Kaminai kedhi minangka sesepuh buyut lumpur dewe Mama Haji Warid Mimi Haja Kaminangan sesepuh buyut si lumpur eman kelawan saya Gajah Wulung timbalan sawijining peristiwa sing menimpa maring laku kahuripan masyarakat Blambangan sing saat saiki jaring basana lagi kenang musibah bener atau wabah penyakit dadi saliramu kaprintah maring Gusti Prabu Menak artinya Gusti Prabu Blambangan ya orang analian Gusti Prabu Menak
Sembayu. Bener? Kongkon tanglet tengkula konon. Bener. Waduh. Seperti apa ilmu panjenengan supaya Belambangan waras mulai yang jati temu yang waluya? Bukan di hadapan Gajah Wulung. Ya sebenarnya sadurunge sampeyan Gusti Patih tekan ing depan isun asline maku lagi pikiran. Oh iya? Bagus. Pikiran tentang hamba rakyat Belambangan sing saat iki terkena musibah. Ya isun wong Belambangan tentunya ya melu tanggung jawab moral. Sudin sareng nokiput sing paling eman dhewe minangka sing duwe kedungenang ponakane Mama Dalang Haji Rusdi orang bakal lali salah Ayo dibuka, dibahas lawan dari hapa panjenengan. Engko tak rongokaken kabeh perjurit saking Belambangan. Buka Andayana. Pitakonane Gusti Prabu Menak Sembayu tentune wajib kula jawab Gusti Patih. Bagus. Tapi semoga kula njaluk waktu cuman semenit. Artinya arep manunggal batinisun kelawan sing dadi agemanisun dhewe. Buruk ayang apa? Oh, mangga badang. Sekurbing jagat iku ajianku. Lemah geni angin tentune dadi pujaanku. Jin setan merkayangan siluman pengikutku arep tek jaluk gawene yen ora manut tek seret ning depan rajamu Ida Jin laknatullah. Waduh, hebat. Wow. Rongokaken Mas. Painganatan paingana Gusti Patih Gajah Wulung. Apa iku? Sawijining kedadian sing ana ning Belambangan iki tentune ana penyebabe. Penyebab pasti anak penyebab. Saliramu mungkin inget lumengsere jaman kang wis keliwat. Kahananing sawijining peristiwa kaya dene Gusti Putri Sekar Dadu sing ngalami sakit. Ning kono Gusti Prabu Menak Sembayu pernah ngucap sapa bae sing bisa ngwarasaken Gusti Putri Sekar Dadu bakal diaku mantune alias dikawinaken karo Putri Sekar Dadu sekaligus Gusti Prabu arep nganut agama Islam. Jadi Ning kono kaya dene Maulana Ishak sing sanggup ngwarasaken Putri Sekar Dadu ya kaya-kayane managi janji sebab sampai saat iki Gusti Prabu lan sakabeh para priagung Belambangan ya durung ana sing majeng Islam. Kun penyebab. terus priwen? Ya kaya-kayane lamun ora dilaksanakaken kahananing peristiwa lan musibah sing ana ning Belambangan ya ora mungkin bakal waras Patih. Lamun Gusti Prabu durung majeng Islam sebab hari masalah perkawinan wis ana dikawinakan antara Maulana Ishak kelawan Gusti Putri Sekar Dadu
Tapi Gusti Prabu durung majeng Islam kunsing dadi penyebab Pati. Bisa ne waras mulai yang jati temen yang maluya Blambangan kokon majing Islam kono. Iya. Mundur. Priwen lamun diwalik. Diwalik. Diwalik Maksudnya dirubah. bisa Blambangan waras temu yang waluya. Ya. Anak punai. Sapa konon punai? Ya. Maulana Ishak lawan anake Raden Paku Raden Paku. disembelih. Bisa waras mulai jati nang waluya. Getie disembur-semburakan yang negeri Blambangan. Getie Maulana Ishak lawan anake Raden Paku disembur-semburakan getie supaya waras sanggup beli diwalik jalukan. Apura Gusti Patih singarane piwara sing jagatnata tentune ya ora bisa dirubah. Ora bisa. Tetep kudu kaya konon Gusti Patih. Aduh si Raki paingan pandita melarat baik, paingan pandita kelere baik. Kari ngomong baik di hadapan Gusti Menak Semboyo. Ki Gusti Minak Semboyo bisa ne Blambangan waras dipunah kelawan getia mantu sampean. Malana Iskak kelawan anake Raden Paku. Tinggal ngomong kayak konon baik. Tani. Ayo tinggal ngomong. Lah, wis ngomong mengkonon jaluk apa? Jalukku mah gedong saisine pasti sembarani. Jaluk gunung, rongai gunung pasti baik. Tinggal ngomong di hadapan Gusti Semboyo. Kula ora sanggup Gusti Patih. Kongkon nyalahgunakan sawijine pengetahuan kun merupakan sawijining piwara sing kudu dilakoni. Lamun dirubah kula ora sanggup, kula nolak. Ora sanggup. Aduh. Gelem beli sirah kon manjing Islam. Gelem beli sirah manjing Islam. Goblok ini penita goblok. Apa sih kelebihan Islam? Kita gak weruh kelebihan Islam kok. Layahkum sa'iyalah dinarin. Urip beda duit ya pusing. Iya beli. Pusing. Sing nomor loro. Na inan tasaro wajata ila sedako. Iya tak. Kongkon pada sedako. Kok kelebihan wong Islam? Bisa Gusti Patih. Kula dewek durung bisa mengkono. Bangsa ngerti ya sih nama durung sepira. Dibalik. Bisa waras sebelum ya jati temen yang wali ya ditumbal kelawan ketia Maulana Iskak kelawan anak kan disembelih blabak ketia disembur-semburakan tinggal ngomong kayak konon baik dia Esun tetep ning pendirian piwara sing kuis kula ucapaken ora bakal bisa dirubah Gusti Patih. Ladala kurang aja arep beber ilmu di dalam pasukan Blambangan sira Dudu mengkonon Gusti Patih. apa sih dikadirakan sira weh nurut beli Ora sanggup Gusti Patih. yen beli nurut parjurit dicandak diikat dipreyogan ayo maju Ingat Penggawan Kandayana dudu wong ecek-ecek. Penggawan Kandayana ora bakal tinggal gelanggang solong pelayu kanggo mempertahankan pendapat isu. hebat Ayo, ayo siapa sih maju? timbang kana bangsa yen sirap beli nurut tak kembat lawan pusaka nira
Ampun Gusti, ampun Gusti. Kula nurut Gusti. Maune sirap. Hebat. Siapa dulu? Gajah Wulu. Langkah manusia sakti mantra guna tutusan bojana kulit. Yen ucapan Gajah Wulu gagal, berarti beli bener. Yen aku wis marah, aku wis murka, langit pendek. Jong nurut jong sampean belok temenan bae Gusti Pati. Dados pripun selajengnya Gusti Pati? Dia depan Gusti Menak Semboyo. Iya. Bisa waras mulia jati temen yang mulia. Dipunah kelawan getih mantu sampean Maulana Iskak kelawan putu sampean disembelih. Berarti kula ngadep ning Gusti Prabu Menak Sembayu. Iya. Nerangaken yen bahwa Blambangan bisa waras waluya jati, jati temuning waluya kudu dipunah karo getihe Syekh Maulana Ishak lawan anake Raden Paku. Bener itu. Sanggup? Ari asline Pak keberatan gini Gusti kula ki. Aja ngomong keberatan. Wong baya sampean belok temenan bae nyongan. Ngit Sanggup beli? sanggup Gusti lah. Beli sanggup tak lokok kira. Soalnya kulane dipaya apa? Tuman dikelokok bukan begulung. Sanggup Gusti sanggup. Dicandak, digawa, ayo diseret. Ayo. Bocahku harus melanggar